beda karo cilik mbiyen. Puru-puru dijemput lur, balik kawanan pe ora dipedulik. Nah paling-paling kok digawangna pentung disabet karo sandal ya lur. Sampai aku kadang-kadang kemutan biyen balik sekolah langsung maring sier keburan lho. Kowe berkeburan kambine blepotan lho kowe masalah dadi blepotane gue aku disabet karo blas. Assalamualaikum lu. Ketemu maning karo nyong ki dulur lanang sing merantau aduh banget ora bali-bali nang Kalimantan. Apa kabar dari KKP sinang Jawa? Mudah-mudahan pada waras selamat sehat walafiat. Moga-moga sing diparingi rezeki ya lur. Posisine aku ki lur lagi nang ngarep sekolahan sanawiyah tepatnya nang Kume Kalimantan Tengah ya lur. Lagi jemput anak sekolah. Soale anakku kuwi lur ora dijemput kuwi kadang-kadang playoban maring di ora. Kuwi kadang-kadang jam 12 temi balik dadi tak terpaksa tak jemput men atine tenang nang omah ya lur. Pokoknya beda karo cilik mbiyen. Puru-puru dijemput lur, balik kawanan pe ora dipedulik. Nah paling-paling kok digawangna pentung disabet karo sandal ya lur. Sampai aku kadang-kadang kemutan biyen balik sekolah langsung maring sier keburan lho. Kowe berkeburan kambine blepotan lho kowe masalah dadi blepotane gue aku disabet karo blarak lur. Walah malah jeneng ceritane ora karo-karuan maring masa kecil dulu. Nah siki kembali ke pokok pembicaraan lur. Nah siki angger sampean maring ngene ki pokoke dalan ki per karo omahku lur. Nah siki aku ki jane per karo omah lur lah kayak maring ana lurus terus ya kira-kira 50 meter pe omahku lur. Tapi sedurunge ki ngamputan banget lur, gambare burus apa kenang ilerku ki ya nyemprot-nyemprot maring kamera. Sing pernah maring Kalimantan lur, lagi angger liwat kene sanawiyah ki perek omahku. Dadi ora usah repot-repot ngawani gedang kang omah. Aku nang omah kuwi mbake gedang lur. Dadi ora perlu gawa apa-apa lur. Angger maring kok kuwi seneng banget atiku kaya wis arep badan. Pokoke senenge ngungkuli waktu mbiyen arep lebaran di toko nang klambi karo kartok nang biyunge lur. Dadi aku kemutan biyen lur lagi lebaran lagi si cilik umur 4 tahun 5 tahun. Pokoknya angger bali kuwi angger arep bada kuwi di toko nang klambi sing anyar kuwi klambi seragam merah putih karo pramuka. Jere men lebaran bisa tinggo nggo sekolah. Nek toko nang klambi kuwi lur ora patut banget wong bocah cilik di toko nang klambine gede jere men awet men bisa nggo kuwi calon nang kok cilik gede men angko 2 tahun 3 tahun men esi nyedeng. Ya nek siki wong jaman siki ya ora gelem. Semono uga waktu aku di toko nang sepatu lur. Lah wong aku gumian lagi cilik kemutane ukuran 23 di toko nang nomor 28 jere men kok ora sesek. Ya terpaksa aku tak ganjel karo koran mbok lur. Dadi aku kemutan biyen lagi zamane si sekolah. Dadi wong jenenge sekolah kan nakal ya lik. Wong bal-balan kan kudune nganggo sepatu wong barat tak tendang malah sepatune kontal temangsang nang dhuwur gendeng. Lah aku ya melung-melung maring Pak Guru lah malah aku dicewer. Tapi zaman biyen ya bete lur wong disane dicewer ya biasa nang Pak Guru. Nek iki lho dilaporna ora kaya biyen dewek cilik kae. Dewek lapor maring bapake malah nang bapake ditambahi telung gebukan malah tambah ora karu-karuan. Ya kaya kuwi lur wong jenengane zamane sik wis berubah. Ya wis lur mbok rika penasaran ayo pada mlebu ndeleng keadaane jerone kaya apa. Mungkin ora ana sapame lur tapi ya yang penting kan ora apa-apa ya lur. Kadang-kadang aku juga riku mung darani maling sing penting kan dewek jujur ya lur ora apa-apa pengen ndeleng keadaane jerone truk. Tapi ki aku mlebune ki liwat mburi lur. Nah lewat ngarep kan perkantoran akeh guru kan aku dadi riku. Juga repot lur kadang-kadang njaluk tanda tangan apa keterangan keperluan apa segala macam. Dadi aku lewat mburi bae lur lah sing ora ana peraturan macam-macam ya mbok lur. Lagi lur sing kaya tak critakna mau lur anggar bocah semene ukurane lagi pada nakal-nakal ya lur. Wong pada belajaran malah pada main bal-balan nang kene lagi lur. Lho kae sing mana kae sekolahan sing kelas 8B apa 8C lah pokoke ya kaya lur. Nah siki dhewek arep mlebu terowongan iki sebelah kiri kuwi anu aula lur lah kepengin ndeleng keadaan jebule kaya apa. Dadi nang terowongan ki lur nang mburi kana ki ana masih si ana sekolahan maning lur lha kuwi lapangan utama. Dadi dhewek ki mlaku lurus terus lah ki malah ke cewek-cewek ya lur walah dadi kepengin sekolah kayak lur lah ki siki menuju meng lapangan utama lah kayak ngarep kae lur kayak kantoran. Dadi dhewek ki arep mawa jembatan tapi jembatane ya jembatan cilik wong anu jenengane nang Jawa ya anu kayane ya siye lagi lah kae lur kayak sing keton kayak ke kantor sekolahan. Lah aku maling belok kiri kuwi lur belok kiri. Kenapa aku belok kiri soalnya bojone aku ki dudu nang kene lur dadi aku wani mlebu maring ngene ya lur. Ya wis di situ lah wong sekedar informasi. Mudah-mudahan sampean nang Jawa kuwi waras selamat kayak aku nang kene. Nang kepengin nyusul ya nyusul ngono tak parani nang kana tak petuk ya lur. Ya wis wassalam.